tinggali semua keburukan-keburukan yang terjadi. Gede-gede cilik-cilik ya. Nek gede niku antaranya negara kados Rusia kali Ukraina sakniki. Karena tidak bisa menahan ya Ukraina yang karepe niku ajeng napa niki menggerogoti Rusia sing ra trima niku akhirnya yang terjadi niku perang. Nek sing cilik-cilik nggih niku kados kala ketataran kata sangat sakniki maneka warna sing jenenge kejahatan niku. Nek maca tenggen berita-berita nggih lewat internet napa koran niku enten wong niku sakniki kok do kejem-kejem banget niku mergane wong sakniki niku akeh sing ra bisa menahan diri. Tak contohke nggih teng Bekasi enten niku sing wong putre loro dipateni karo kancane lanang niku njur akhirnya dicor nggih. Disemen dicor. Niku wis nyepak toko napa koral wis warna-warna akhirnya dicor. Njur enten malih teng pundi niku jompresane tenggen WA niku. Niku tiyang cah enom nabrak wong putri boncengan. Niku semaput to ditabrak niku sing bonceng niku semaput. Jarane arep ditambahke. Ning minggu boncengke njur akhirnya dinapake diguang. Mboten gona rumah sakit tambahke mboten. Ming eneng nggon sepi akhirnya diguang.